sing ati-ati kira bocah bagus. Saya manengah, saya manengah lak lompai pun Pronayoko. Para buhu melono semandono minum kojo pondoroke. Ikan gagah prakoso berbudi bawa laksono. Kismin kau tidak, saya menengah, saya menengah lak lompai pun para mabdiya gelo ponorogo. Paton selamat kliak kliak paton kecanda. Malah si api nganggo kenongan ya. Ayo kok, kowe di semangati anakmu kondur manggungmu. Oh.
rada adem. Yo. Ai, do ha. Oh. Eh, ho. Ai. Bagus. Tambah semangat lah ini kok. Udane masih air, urung meteor. Wow. Hey.
Acarane ngono kancamu jebol ususe. Lah sing loro malih kono gak entek. Wah, pupuk ya ngono lho. Efek umur wis tambah ya ngene iki. Piye, Bu? Wah, ora teng. Aku manggi bisik sing ibu-ibu ning arep njaluk dipuk-puk iki. Abane enak. Abane adem, Mas. Tapi karo bapak kepolisian, Mang, ora apa-apa, Mas. Terus udan malah seger. Wah, Lon. Pak tentara kena pletan sate brengose subur. Nggih, matur suwun dumateng bapak-bapak aparat dari kepolisian dan TNI, matur suwun. Raga pun dijaga. Nggih. Kula mboten aneh, Bu, aku gak iso kaya apa-apa tapi. Minggu dedek njaga terus mbele-mbele ngguri, kula aku nggih jaga. Lah kok gak yo kuru bareng. Kabeh bae jaga ora. Demi keamanan gak masalah, Bu. Ora usah hitung. Bapak-bapak iki tugasnya nggih jaga raga. Berarti adek saiki kudu semangat. Wis semangat gak? Kan aku yo los. Semangat iki. Los. Aku setengah. Loh, napasku gak kuat, Bu. Saiki jajal malih sik ae, Bang. Malih. Oke. Koyo kabul mang. Yo malih lho. Wis umur genah malih piye? Gulung malah kluget kaya entung jati. Jarimu kowe iki arep atasi danongan apa arep gulung goreng to? Lah jarimu gulung. Ya mak kliuk-kliuk. Malik-malik lho. Lah jare contohmu piye lek malik-malik? Cek, ngene. Dan si pejang iki bocah iki. Sidi, iki. Lho, sik iki arep nontone aku, Bul. Lah kemeng kowe si? Sopo? Iki. Urung iki? Lho, eh urung to? Urung. Eh, urung aja blithik kae nyamu, Bu. Kapan? Oh, urung lagi iki aku kok. Gak pamit iki. Gak pamit, ah jajal. Gulung-gulung sing piye? Langsung sama Kateng. Faktor uya biasa. Wong njungger walik malah faktor untung. Mamulo. Ngongkone jungger walik ora dalan tangan. Heeh. Iki ya wis tuwek budhek sen ya. Lah, wong bisa wong anakmu sing semangat. Loh, Kok magrebe jeko wis tayamum lho. Lah. Wong ngono. Oke. Yo. Ben menyatu di alam ya ta. Dadi kena nyatu ning alam lemah yo ben mati. Bol. Lek menyatu dengan alam yo dikubur ae karoan wis. Lah iya. Wis ngomong yo sapa? Ayo. Aduh, lengeri. Ini mau apa ini? Wah, iki. Saya ke teori. Saya.
50.000 kancaku kejang-kejang ki lho rene. 50.000 joget dangdut napa malah? Bu. Wah, go ngoleh iki nek sakmono iki. Iki lho Bu, 50.000 iki lho. Ngene Bu, kon nyanyi. Mending. Lho, engko pangga tak kei. Kon joget. Bu, Bu. Semboyane apik. Hei. Kerja dhisik lagi bayaran. Kentuk. Oke. Kentuk. Kowe kentuk. Lah, wong kerja kudune bayaran sik to, Pak. Sik, sik. Apa arep nengok-nengok karo ngopi rokok terus dibayari wong? Duwe kematean iki bayari. Kowe kentuk. Kok iso? Kowe yo kentuk. Napa? Lho ngadhe profesi ningganong kok kok nyanyi. Lah yo, Bu gak iso ya. Lah rumahsane iki Pak aku kejudikan. Sampe request apa request apa? Sampe nyanyi apa piye tak jogeti. Eh, Bu, apa? Ndang, request apa? Eh? Lah ya, suara aku rodok pawas. Iki aku gak genah, enteng joget. Wes joget to. Pukul, Pak. Oke. Penyanyine joget tak ketemu, Teh. Bul, mbok yo sing kalem iso to. Balungan tok mok gijak-jakan tok. Selak udan. Ora popo. Wis. Kadung kok. Ya wis. Analan ya. Kalem aja. Oke. Mane nak mau ginane. Weh. Weh, Bu. Yo. Teko nggon kok ora weh gedhe no. Oh, yo. Lah weh mencok kok gitu. Gitu. Oh. Warga bedrek ngelerep ngelerep telah diketemukan sepeda motor STNK ne motore ge STNK dengan merek Yamaha Vixen Rossi kan Rossi ta ini Yamaha tutu oke okay. Dengan AG 56 AG plat lho diangkrek dengan nopol oh iya dengan nomor AG 5629 OX. OX bertempat di Purwasri bernama Aido Dwi Prasetyo. Monggo, pun montore kula mboten semerat surat itu. Oke. Oke. Eh. Lha yo esen ngene tok iki. Lali paling omonge. Thank you.
Pindah, pindah. Nah, sitoke kono. Mbok atrasi sing cetha to, Bu? Lek timakno nggih riwah-riwah kae sing iso. Ana teng. Anu tau nyelok jatel. Yo jatel pinangi wedok telu iki to. Cekak sekali tak tak garape to. Sesuk. Celon, jenenge sapa jenenge? Lembung. Cok. Jenenge sapa lali? Ayo, Mbak Rara, Mbak Titik DJ dan Mbak Cynthia. Pun hangus mawon napa-napa. Itu awakmu. Titik DJ. Joko tingkir ngombe ciyu. Joti pikir marai ngelu. Ngawar seket rungaku sing dikeki randuwe untung. Sing ganti untung sapa? Lah dikeki semangat sik, Bun. Semangat sih. Joko tingkir mangan apa teh? Hey, mangan bataku. Joko tingkir mangan bataku cangkeme sasapen kabeh lho, Pak. Wiki koyo ngono. Lah iki jane cangkem apa paping mangan. Coba. Ayo, Mbak E penyanyi, Mbak Titik DJ. Penyonyong. Ayo, Bel. Kene. Mbak. Panjake nyuwun es teh. Kok tingkir ae. Lah bendina ngombe Joko tingkir ngombe kolak ora plempoken. Lah ya. Lagi. Wah, lagi lah. Nggih, niki yang pertama bernama Titik DJ. Dan yang kedua adalah Laura. Lanang ora wedok ora. Hei, tekek, sepot atau tekek. Pada hari Minggu rukutuk ayah ke kota. Lagu nengje. Ini dandutnya kayak risik, jamnya ada yang doa. Ya, drag saya sekali-sekali. Mari kita nonton. Ayo, para wanita penghibur sana. Lah penyanyi kok gak menghibur kok. Rono, ojo. Yo Pak polisine gak ketok, Bu. Ketok. Eh, ojo Rono. Kowe kena ngiatur gak? Rono. Eh kembek. Hei, ben kena hujan medake ben luntur. Eh, ojo Rono, ojo gak. Awor Pak tentara gak lah. Eh, ayo. Bah, wong wedok mlaku Rono iku setengah jam dhewe. Eh, kowe tak gendong nggih. Lagi budek. Nah. Ya ngono lah oleh-oleh-oleh. Bojone ora sableng. Aja lungguh. Eh, ngadeg sandinge Pak tentara lho, ngadeg. Ayo lah ndodok geser malah. Ngono. Amping Pak tentara lah ngono lho. Pak TNI ini gak betah. Yo sekali-sekali Pak tentara iki kaya ono titik-titik edeng ngono lho. Nah, ngono. Lah. Oke. Wah. Ya. Oke. Ayo, Teng. Kowe rasa, eh. Wut ya, rek. Ning ngono. Yo ya aturan dhewe, mosok.
Iya, persiapan yo. Ya. Awas. Sing semangat bu. Sito. Punika lah penyanyi. Penyanyi wanita Rai Nogo. Ayo balik Rono. Oke, ini gini, oke. Oke. Bojoku gelem. Eh, ya ana omah gak iso ngono ya, Bu. Piye? Ayo, iki bijatamu kuwi. Mak, tane aku dikeki sing kowe wis ta, Bul? Ora kok. Eh, ae gandok e. Wah, iki lha iki mbok ndewur iki. Ora apa-apa, ana jek telu. Aku nom dhewe lha kok malah mbok keki bongkotan terus. Ya sekali-sekali sing nom tok bongkotan sing tuwek. Apa ya? Tegas. Jajal sih. Jangan mandang fisiknya, Bul. Sing penting atine.
gelem dendrek ora. Aja mikir umure. Penyemangatnya jiwa masih umur 18 tahun. Eh, Bu, melek omong terus gak sido. Ayo, ayo, Bol. Eh, ngadep. Eh, Bol. Wis ngedrek. Lah wae lambemu kaya kethek, kono ya wedi tebel. Sing koyo Kalimantan tak ana. Wis kethekmu jang ngono. Kethekmu jang ngono kuwi. Biasae. Wis, wani gak wani tak wanek-wanek. Biasa. Oke. Okay. Mandak manjing mendem. Oke. Okay. Kene priayine blas. Lek wedok ya wis ae ngene. Ora. Lah tenan ta. Dajal niat ngedrek. Iki lak karo iki kan koyo ngono. Dajal karo bojone. Karo bojone dhewe. Cek. Saya panggil Mas Menjeng iki mewa. Sayang. Tak kei info Mas eh. Ora bali tak temune bojomu lek tak tegakno berarti. Ora. Ndhuwur son. Aja nampa kayane wong lanang tok kowe. Lah lak apa to? Ayo Mas Menjeng, tak kasih impo Mas eh. Engko lek gak tak celuk kowe mesti nesu saiki tak celuk kowe. Ah ben padang teng. Heh. Udan banyu lho. Hujan masih air rezekimu bakal mengalir tenang ya. Lah apa to? Lah iki lho. Sing ditenteni kok. Ini Jeng. Kowe pirang-pirang tanggapan gak tak celuk kowe muring-muring. Saiki awakmu tak adu karo bojomu, kowe ning tengah nyempok tok ae. Kowe nyempok ora gak? Dikasih tonyo apa ya tonyo? Setah. Dikasih anu sih, Bah. Kucing ombongan sempok. Lah berangkang. Kosot. Kosot-kosot. Oke, siapa sekarang? Tarik, Teng. Wong urung ngobah kok ya ambekan. Kok terus kosot piye to, Mas? Oke Mas. Eh. Kucing akeh-akeh mesti ngesot. Wong wedhus kok kosot sing tak pikir ning mburimu nggur jam waktu. Jam waktu ngono tok. Jam apane waktu? Ya piye kancane re. Oke Mas. Ayo Dan, bojomu tanggi garap. Enggak wani Mas, panitia. Oh. Rombongan warga besar. Ayo Mas, sing ning dhuwur njot dimohon turun. Sing enteni sing lak jebeber kan. Biarne Mas bojone dhewe. Oh iya. Nggih ngapunten dumateng. Ngapunten sing mburi ibu-ibu. Mundur apa? Njote kapasitas pe ambruk tiang 10. Lek enten luweh mesti ambruk. Panjae 1 2 3 4 5 6 7 akeh bae. Ya sing gak kangge medhe no. Wis ya, ayo Mas Menjeng. Sik Mas aja duwi ngono. Wis tak ature dhewe. Piye, Bos? Ngomong wae ngalah. Heh. Ayo, Mas Menjeng, bojone sampean tanggi garap. Iki sing mburi tak urusane. Siap, Mas. Wis, tak borong gamelan gak nangkep. Kayak contoh sik, Ba. Langsung udah didek kayak iso Mas Menjeng. Heeh. Kon piye to iki? Sampe delok, Mas. Eh, iso gak? Eh. Iki bal dek ucat-ucat, kaya ngok yuk-yuk gitu.
ayo ndak kamu. Lerohku yugur kasih sayang cintaku yugur kui. Ayo mas. Ayo. Wes tenang. Lo udah gak usah gaming. Ayo. Wes gak apa-apa. Dang, sasat. Hebat. Oh, wilayah ini sekarang kawan langsung. Info! Masih! Ayo masih. Saiti ijeng masih. Thank you rukun masih. Ayo dong masih. Kabeh kancane dhewe yo. Kabeh dulure dhewe. Aga hamba ya ora golek musuh. Aga hamba ya. Mbok diwehi nggon. Aga hamba ya. Wah, ping papat iki muntruk. Tiara mantu iki sakne. Wing golek wis mati lah gek punah lagune. Piye papa reken. Papa reken. Mambar papa reken. Saiki ding Mas, ayo Mas. Kita menghibur masyarakat ngelarep. Anu enjen, dihibur dengan lagu musik ya, musik. Sik to, Pak. Ketoke yo wis notone rewel lah, Pak, terus piye? Tenang. Enek Pak keamanan dari tentara dan polisi wis bakal aman, Rogo. Neng kene ade mek menghibur. Menghibur. Tuntutan undangan. Ade neng kene gak golek musuh. Lek tetese banyu dar ngene iki opo ta? Ora mendino aku danan. Neng lek mbok terusne yo purut, Mas. Weh. Ayo, Mas. Ayo. Ki mengrong tutuk lakone. Ayo. Musik cepat ginjel masih ngelarap bersama Rogo Samboyo. Obahno thank you.
ya Mas. Pripun? Spesial buat pemuda ngelarap.
anggota mundur Mas. Ben dianu pek keamanane dhewe Mas. Ora apa-apa Mas. Ayo njeng menjeng menjeng menjeng. Ben diurusi panitiane. Wis enek tim keamanan Mas. Wis enek tim keamanane roko ning ngene mek menghibur dulur. Padha wonge dulur. Daluk tulung. Kabeh kancane, kabeh dulure Mas. Ayo Mas. Kita menghibur. Ayo Mas. Ning lekak nek diatur. Ayo Bapak, keamanan langsung disikat.